arek ton iki. Tiba iki, Mbak. Tiba. Ya iso numpak motor ya malah hancur ngene iki. Bos awak-awak iki kabeh. Ora kabeh mana. Kesel malah. Anjir malik. Des. Malah ini ki loro kabeh awake. Numpak motor agil manteng. Halah sendiri kok embol-embol ning jero to, Pak. Pak. Dong kowe numpak motor agil manteng. Lah sampean lho sing numpak motor ki ora iso. Uang kok. Numpak motor goceng wong wedok alon-alon malah gas banter. Wah, uluk-uluk ya. Uluk-uluk apa? Ngene meneng ae ngantuk ora ana malah Pak motor ki wong wedok ya anteng cek lan kenceng. yo wong lanang ki numpak motor wong wedok alon-alon ora gas ae. Gas pol gas pol gas motor. gas pol apa. Alah malah kok ning jero sembari regete kaya ngene bloken.